Tuk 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 tuk. Ayo. Sios boten menika. Tok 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 tok. Buka pertama ya sinom sih bos. Sinok riyen. Bos Gareng, iki Mbah Trimo langsung kono acara lain kok. Langsung mawon nggih. Direncangi mboten, Bapak? Biasanya kula ndredeg nek direncangi. Biasanya kula ndredeg kayak bos direncangi. Oh, berarti pun mboten sah. Mboten sah teng mriku maksudnya. Oh, nggih. Ya, manut. Monggo senggaan kali Mbah Trimo nak sinem nyamat nggih. Nolang delaku lajeng ngrencangi. Lho, ngandikane mboten sah. Mboten sah teng mriku ngoten Mas. Oh, mboten sah teng mriku. Oh, ngageng ngesti. Panambahan senopati ngaring utuweling dan keparing. Bu, suarane Mbah Trimo penak napa mboten Bu? Sae, nembe kula dandos keteng Solo wau ora. Kepati Semar Suti mampir Mbah Trimo orang kene rasa mampir. Cok, jebule suara dandanan kok Solo ngene iki. Apik ae. Ngageng ngesti.
Sopan arep gawe senggaan kebablasan diulangi lagi bisa enggak? Oke. Dandanan kok Solo entuk wae. Menyang Solo endah kotane bakso Solo enak rasane Aku rong rasane. ra murah regane Oh tuku bakso teko Solo cerewek lu pirang-pirang. lho senengane Solo reng karo dandakno mau kok reng Lah surup kok RRI. aman Pipo pabrik. Mangga, Pak. Masuk no. Jenengan apa kelas? Dik mau pergi terus montang-manting tanpa turu hatiku tansah isian Amarga dan sepati mati raya didikit lancir jenengan sing meong, Mbak. Dik mau pergi terus montang-manting tanpa turu hatiku tansah isian Amerika ini udah sepati mati raya didikit sing lancir Rumangsaku teko tan semilang iling tak awehmu tansah ngece amarga terjadi terakhir reng Zankas reng Sido Rondo Waduh, jalukane jenengan lho, Mbah.